Ini Sabtu Palon di Induk Meriki ini. Sabtu Palon, Ten Budi Mbah, Ten Daerah Meriki? Iya. Oh, jenengan nanti dipanggil yang Sabtu Palon? Gimba niki Sabtu Palon. Oh, gimba. Gimba tak ini kibunan. Semelah nonggi menungsa, ya. Sak temen-temen nih. Yo siluman. Ucute Mbah yo Semar. Beijing nek wis ramene jaman. Daerah niki diterno klambi sireng niki. Daerah mriki nggih. Sing ngomong sinten yo Semar dhewe. Jenengan dipanggil yang Semar to, Mbah? Nggih. Mun dangu Mbah yang dipanggil yang Semar niki. Mbun enten. Nah, ini niku Mbah Jo kados jeneng ngoten niku nggih saged nentokaken rezeki nopo ten Mbah. Jeneng nggih, misale jenenge niki Mas Rohmat nggih. Nenten niku saged nentokaken rezeki nopo ten ngoten niku. Saking-saking jeneng. Nek budal yo rezeki mergo jenenge ku kanggo adepe lakune sing dinggoni. Nggih. Roh iku manggone ana etane nggih omah yo adep ngetan. Arek roh jenenge wonge roh. Nggih. Terus wetone apa? Iku weton ya dinggoni lungguhe lakune wong ngedep omah berbayan iki lho. Ha iku. Nggih. Itungan apa? Pepek mriki. Nek gelek itungan, gelek tombo ruah Rasul majemuk kubur. Ruah Rasul majemuk kubur. Ha iku. Kok diwodo wong gak urung mati kok tiba kubur digelek tombo gelek no hitungan sadat cekarat pendito wali iki hitungan penting rungok no catetan nggih pun mbah pun kula rekam mbah niki mbah nah iku pir sing rungok no lo ngene le sing rungok no catetan iki ilmu ni mbah jo iki mbok alas 50 tahun iki gak sembrono rek. Enten malih Mbah niki nggih. Nek misale damel jejodohan Mbah Jo. Nah, nek kedah dihindari ngoten niku hitungane pinten Mbah? Kan enten wong jejodohan berbrayan nduk ndono iku nomor 1 ku lakune nglamar. Lakune nglamar nggih. Dipun Mbah maksudnya Mbah ngoten. Nek jange nglamar, gelok hitungan rondo dudo sido rio rondo dudo sido rio do rio nek tiba rondo ya rondo ngoten Mbah iya nek tiba dudo ya dudo nek tiba rio tarung kempyung ngene kudu gelek tiba sido cek sido urip ana krenteke atimu krenteke atimu nopo yang gelek gandengannya loro kumang lu. Gak mungkin gak loro loro loro. Mbah, nek misale enten enten Mbah nggih. Tiang kan sampun nikah nggih. Nah, gara-gara wetone niku mboten cocok nggih. Terus pisahan. Dah ngoten niku carane ngatasi ngoten niku pripun, Mbah? Padahal niku mumpun sami-sami seneng lho, Mbah Jo ngoten niku. Ngatasi? Ngatasi pisane. Misale kan tiyang niki kan sampun jodohan nggih. Iya. Nah. Wetone kan terus mboten cocok. Nah, terus gagal terus pisah. Nah, ngoten niku carane ngatasi ngoten niku. Iya, aja sampe gagal. Digelok ana hitungan sing 33. Padha ya 33 iku, Mang. Iku. Nek tiba selawe. Sing gak kena iku Sabtu Paing, nek Selasa Wage. Niku mboten nangsal, Mbah nggih. Nek misale ngiling-ngilingin wong sak donya iki, iku dina sing pungkasan wek sing kawitan.
Sabtu Pahing mbek Selasa Wage niku kehing. Nah, nek kabeh gak oleh selawe akeh sing selawe to. Nggih. Delekno itungan sing 30 munggah. Ha iku. Nggo nek 30 munggah kuwi ana itungane. Nggih. Ya wali jagat karo wali kawinane menungso. Apa wali jagat? Napa, Mbak? Ya para nabi, para wali kan nyebut niku to. Nggih. Lah menungso lungguhe wali bapak, wali lurah. Wali lurah kanggo ngelek tombo, wali bapak kanggo ngelek tombo. Wali bapak kanggo lakune urip ana donya. Ya, kanggo kawinan. Tanpa bapak gak iso kawin. Aduh kudu tetep telu, tutunan telu. Mati yo telu, lawan telu, bantal telu. Taline telu. Nah nek misale ngeten Mbah Jo. Sampun niki pun suweneng Mbah nggih. Tapi diitung kok temoke lawe nggih. Tapi yang ini pun suweneng Mbah. Lah ngoten niku pripun carane ngatasi nggih diitung wau kados wau male. Dipadosi hitungan 30 ngoten niku. Ya iku. Kabeh yo selawe akeh sing selawe. Nggih to? Gelekno sing hitungan 30 munggah. Ngoten nggih. Cek gak min plus. Sing digeleke wong kan sandang pangan gedong. Sandang pangan gedong nggih. Nah, nek 36. Ya iku pira? Hitungan tek mek hidup ngene. Nek sampe 38. Ya soge temen 38 kudu bo gedong. Nah. Gelek sing hitungan 32, 33. Wedo ya. Cek apik. Sandang pangan gedong. Sandang pangan gedong nggih. Ya iku. Kok jejantem gak kenek e. Nggih. Iku lho, aja kok selawe batal. Akeh sing gara-gara temok selawe batal. Terus senenge wong ki kapan? Wis senenge mancep. Wis kadung meteng barang. Gak oleh lho. Ya diterusno wong wis kadung. Diterusno gelekno itungan sing 30 telu. Mosok kabeh ku duwe dina, kabeh wong pinter wong donya ki pinter kabeh. Rudino, tapi kudu duwe ukurane tatanane urip. Emas perak tatanan lakune urip. Nggih. Emas gawe kandang sapi sampe rungokno. Hitungan Jawa. Perak dandan bali. Ya. Naga iku gawe omah gedhong munggahe kayu tiba naga. Samarungokno? Nggih, nggih, nggih. Perdi. Botol ditata nggo pawon, nggo ember kanggo adang. Tiba perdi. Mas perak naga perdi. Mas perak naga perdi. Ah, iku kanggo ukurae wong gawe omah. Wong gawe kandange sapi raja kaya ya gawe dandan bali ceke kaya perak cemlorot tukange gak pecus tapi kok sedep lah iku mang darani rujak kecut rujak legi. Jadi intine hitungan jejodohan iku saged berpengaruh kali rezeki bagi kali jeneng ya iso yeah. Weton ya iso jere temok selawe nek wong biyen ku dikatukno sak jenenge hitungane wong saiki mok dina edok iki nggih nggih ya apa dibalekno nang jeneng mana nek dibalekno nang jeneng jeneng wis sing kanggo ngarep karo mburi upama jenenge Sabil nggih ya sing dikatukno aksara sa. Soiku walu, boiku pira. Ya.
Bono caraka dosa dosa wala padha jayane monggo be. Piro? Lupa to. 17 ta 18. Bono hono caraka. 18, Mbak. 18. Eh. Nah, niki, Mbak. Supadose tiyang niki mboten kenging diserang kali ilmu santet, terus ilmu pelet, ngoten niku lalampane napa, Mbak? Ki kudu duwe tulake ilmu niku. Napa, Mbak, tulake? Nggih minyak tolo niku. Anti santet. Jim setan gak wani. Minyak tolo manggone nggo pengawan Silugonggo sak isore dasare segoro. Pengawan Silugonggo niku nggo tanah pulo Jawa kene, nggo Jawa Timur kene. Yo Lamongan, Mojokerto, Jombang, Gresik. Niku pengawan Silugonggo. Ini Sabdo Palon nggih nduk mriki niki. Sabdo Palon ten pundi Mbah ten daerah mriki? Nggih. Jenengan nate dipanggil yang Sabdo Palon. Nggih Mbah niki Sabdo Palon. Oh, nggih nggih. Nggih mletek niki punan. Semelehno nggih manungsa. Nggih. Sak temen-temene. Yo siluman. Nggih. Ujute Mbah Yo Semar. Bijing nek wis ramene jaman. Daerah niki didirino klambi sireng niki. Daerah mriki nggih. Sing ngomong sinten Yo Semar dhewe. Jenengan dipanggil yang Semar kok Mbah. Nggih. Mun dangu Mbah yang dipanggil yang Semar. Mbun enten. Saya ketahuan mbah. Jadi mriki niki. Pinten dengan dipanggil? Nggih sering. Sering nggih. Awor nek niku. Oh. Dipeseni napa Mbah kalek yang Semar? Panjenengan ngene. Nggih lelampah kados dheke. Sabdane iku Mas. Tapi manggone ngene Mbah ten Jamur Dipa. Jamur Dipa. Anten ujute jamur. Dereng klebu syuting. Niku napa, Mbah Jo? Jamur Dipa. Jamur. Jamur iki jamur, jenis watu, jenis kayu. Oh, niku jamur, Mbah. Jamur. Niku atas saking pundi, Mbah Jo? Nggih ten alas mriki. Ten pinggire Bengawan Sulugonggo sing sisih kidul. Disukane yang Semar. Nggih mboten nggih idep-idep anggo alas jelek taun petuk niki ngadepe ngeten. Nah, niki ngadepi mereka ngalur ngulon. Lapatnya nopo awo gede. Niki Arab toh? Nge. Mbah, panjenengan sak derenge angsal niki nge. Nopo di enten wisik nopo pripun nge derenge? Nge mesti enten toh. Pripun mbah wisik mbah nge. Ya ndelek madu tawon niku wau. Mlaku ngalur ngetan. Gun onok barang iki gawon. Nggih, kasihate napa Mas Jo niki pun sewu. Mandi sabdane. Oh, mandi sabdane iki. Muga jamet dipun niku nyatane ana lan. Dene iki wujute semanggon njero niki sinten Semar niki. Depane lak ngoten niki Semar. Nggih, ireng. Iki wujute. Kaya nopo? Masuk manungsa kalah karo jamur. Iki pun pirang tahun umure lho, nggih. Pinten tahun, Mbah niki? Niki kurang luwih sekawan tahun. Napa? 40 tahun punan. 40 tahun nggih. Cuma niki gak kerek diamboni banyu. Nek diamboni jam tambah kuwedi ngeten. Niki asale yo cilik. Jadi jemben banyu niki ngetokno. Putih-putih ngeten iki. Gedhe-gedhe. Ayo dipuklek uang nek gedhe.
Niki lek gak didemek uang kula gelen jero. Niku adae. Nggih, nggih. Mbah niki didamel napa mawon saged nggih. Sing saged diucape mbah. Oh, ngoten nggih. Eh, cuma niki mok pusaka. Nggih, pusaka. Ki pengobatan lak yo entek. Nggih, nggih. Diwasno mawon kanggo tatanan bujangga. Nggih, nggih. Benda sakti mbah niki nggih. Nggih. Niki ini mawon tulake gluduk. Ini kak mancing nggo uwit to. Ayot. Ayot kai trengguli. Ya kai trengguli iki tulake gluduk. Kayu trenggiling tulake gluduk. Trengguli. Trengguli, Mbah. Sing wae tuwa-tuwa. Nggih. Nek darah lor enten sing wae kaya buntute bedhes iku kai trengguli. Kodeng. Sing mati ngorak niku kanggo jimat. Nek sing gurung mati godhonge iku nek ana wong mencret digepukno bokonge waras. Masih sapi ya waras, masih wong ya waras. Digepuk godhonge lho. Wong mencret. Kok ngalano dokter? Ya gak kabeh melok ngrasakno kok. Nggih. Nah, kados niku Mbah, obate kados tiyang watu terus kenging lambung, asam asam urat wonten niku. Nggih, kangge niki Mbah, pripun Mbah lembung? Ngemendut teko jeneng saged dipekno teko aksara jeneng niku kanggo ngobati wong lara. Nek wetone Jumat tambane ya nggo Jumat. Oh, ngoten nggih, Mbah. Nek wetone Sabtu sing diboboki ya gulu. Ini wetone Minggu ya nggo dodo. Sampeyan wetone Minggu tiba lara ya teko Minggu teko dodo penyakit. Nggih. Iku jujuke teko mriku. Nah, misalnya kados niku Mbah tiyang kenging lambung ngoten niku obate napa Mbah? Nek kangge panjenengan. Disukani ramuan napa niku? Lambung. Nggih, lambung ngoten niku. Kok kathah niku. Godhong asam lambung enten. Kathah. Adala-dala niku godhong lambung. Lembuyang niku wis marah no wong. Lembuyang iki, Mbah. Nggih, lembuyang. Dikenyah-kenyah godhonge ning nggo alas to. Nggih. Lah nek ndese ya dideprok. Jombe ini ngenakno mangan. Lembuyang. Nggih, lembuyang nggih. Wong biyen apa himbukan iki? Himbukan iku marahno weteng. Nggih. Kados niku Mbah Jo, asam urat ngoten niku Mbah. Pripun, Mbah? Nggih, madu tok mawon. Madu, madu asli niku nggih. Asam urat niku gampange niku wong pegel kok. Nggih to. Gak dadi ini setruk. Iku dipecahi. Disuntik tawon terapi niku. Nggih. Ya iku. Masih tiang mendem-mendem gendeng. Nggih. Warase pecahi tekok entupe tawon sing mau mendem. Wong napa ngoten niku sing mriki kandel niku. Ha, niki. Niku nek gak dipecahi sing mriki. Gak waras-waras. Nek wis nipis kaya batok ngeten iki normal.